Tapi detail cilik-cilik gitu. Makanya kontak gede kita kena didol hasil-hasil. Ini sepi dina iki. Nang waret gede gitu. Dino gole tete, kau. Ini malah makan PT kayo. Penggayan ka kamu ngono. Kita luwe iki lho, Mak. Dan kono iki Pegayan apa to, Mak? Sepi dino iki, Mak. Ulan iki sepi pegayan saiki. ya usaha toh. Musume udan, kakiran blas. Usaha kono iki ngerti Usaha. usaha. Iki wis usaha semaksimal mungkin, Mak. Nang mari kamu wis. Penggayan lo. Oh ini. Iya ya. Amat. Hmm. Jeruk. Kon golek nang ndi peganan ki mak ya. Wan-wan iki lho terasa penggayan. Cuacane wis mendung-mendung ra penak ngene iki. Cuaca paling mendung ku enak ngene iki wis turu iki mau, mangkal gemul. Tapi jelas itu obrak-obrak. Mulai wis tau. Turu terus mangkal obrak-obrak. Alas sak nemune sementing wis mlaku ora wis. Marine yo mari ciri-ciri kok anu kandang tek enak. Jaran apa? Apa? Nyapa? Yo ngarep to, iki to. Ya kamu ya. Piye apa kok? Nyapa? Yo ngarep aku to. Samangane kok susah to? Apa? Senang tak aku menyamar. Lho. Piye kok iso senene iki piye? Ceritane. Kan penggayan lah. Penggayan. Iya. Mboknya apa ngono. Begal ngopo. Itu mesti gawe. Kanggo mak ono gawe. Aku golek ning ndi? Ulan-ulan iki lho tresepi. Iya to. Cuaca wis mendung mulai isuk sore banyu udan. Cuaca udan ini kan penake turu to. Ya, tapi yo butuh usaha sih nambung. Yo bener kok ngene dong. Kamu paling meneng ae kamu paling. Wis ya piye gak meneng. Paling sing ngomong aku ya guru mati titik. Ah ngono. Disuruh mak ndok pas nonton iku. Kan megah kan kamu. Padha wae kok aku ngarep tok ngene iki penggayane iki. Piye sepi ya tenan penggayan iki. Aku rono seneng. Makan iki seneng. Jane ono penggayan gong. Endi? Ing luar negeri. Aku kenane ditawani kancaku. Cara gajian Yo lumayan lah. enak gitu. Ku nyap gaji kan. Yo piye to gak rumatan kuwi wake sing atik ngarepmu wis apa. Asline aku yo pengen kok ngono kuwi pengen sukses ngono Bang. Tapi yo piye? Segala keadaan. Terus kancamu iki ya. Iya. Ning kok kirim menes nomor nomor kancamu ning aku. Iya kok anu dhewe ya. Apa iku wis piye ngomong piye amri piye nganu ya. Iya. Bergajian lumayan pokoknya. Ya apa ya wis enak lah wis jare. Ya wis kok aku tak terusno ngarep sik. Ya tetokno tapi tenan ya. Kok Iya. nomor kirim ning aku. Iya wis. Langsung tak telepon. Heeh. Yes, tetokno. Iya ya. Kok tak anu sik. Ya. Kapan saya tutup? Ya ya, hati-hati kok. Iya ya. Ya apa, Pak? Oh gitu eh. Sampai burung lek kowe. Jare kon gol penggayan. Penggayan lontang lantung iku. Ya jenenge rek ning desa gol penggayan ngene iki, Mak. Ya rek ning kutho gol penggayan, nggo ijazah. Lah aku apa ijazahane lho guru SD. Kowe kon sekolah malah wis kacang. Sekolah malah wis kacang. Jare gak oleh kontang langsung. Pokoknya ngomong tua wis tak wangi. Kowe ngomong bapak. Bisa pencak sampeyan. Ora iso kok. Mulai belajar wae nang tuwek kon iki.
aku juga tahu diajarin di bapak mak sama sama penjasiran di kamar. Oh, Nah, aku mana? ngajarin di lapangan. Nanti kono ya kayak awakmu le. Aneh kayak gitu ngomong. Seneng mau penggaya apa weh? Tapi ngaku Aduh nih ndi. luar negeri. Awakmu ki penggaya nih tekan ndi. Lo koncoku mah, itu megane luar negeri. Yo ki lho umpama koncoku WA, yo kita telepon apa wong sing jago. Kue pasti gue ya. Masalah apa le? Gue itu bekanmu itu lo ono. Ini lo. Tanam di mana yang ada dijual? PT mu ada mbok? Gak mau lu. Cuma PT akeh. PT akeh tinggal. Jual ke sangu. Kamu di muka ini kini sih. PT akeh buru muka ini ngabuk. Kalau sampai mau penggayaan malah salah. Penggaya ini gue maksudku. Ini sepi mah. Golek ngono lho, paket-paketan harian apa? Terus sukses. Yo sampean wis karep terima gajian, omahe tak benakne. Ya wes, karemu kok nek maksa, ndak atuh kono. Oh iya. Ndak atuh kono. Mak, ngatus bisa ya ini. Santai. Oh, ini kenapa ini? Susah kan kalian ini. Apa ini sih nama sih paling itu? Jangan teman. Masih kau. Halo. Assalamualaikum. Kula niki rencana kok, Pak. Nggih. Proses jenengan kados tenaga kerja napa nggih? Oh, nggih. Niku medamel teng pundi niku? Oh, nggih. Kowe sanjane napa niku mbok medamel teng luar. Nggih. Oh berarti minta si informasi mungkin nggih. Oh nggih. Nggih. Oke Pak, nggih. Waalaikumsalam. Nah, iki kok ngatus waktu tenar HP kok duwe aku kok HP. HP Sudah Mang. Iki lho minta informasi wong iku lho sing cak aku megawe ning luar. luar pone kalau nonton telepon anu. Nggih, waalaikumsalam. Lho Pak. Oh, nggih. Nggih. Jeng napa niku? Kosan iki. Nggih. Oh, iki Pak nggih. Nggih, matur niki kula ajeng sirame matur bidang nggih. Nyata sing pundi niki? Oh, nggih Pak, nggih. Nggih Pak. Nggih. Waalaikumsalam. Piye jenenge wong? Yo Pak, bidang. Iya. Terus anu ngene iki ora mulai. Oh, masuk orang sejidol kopi Mak. Anakmu jadi ingin sukses loh Mak. Yang gak ada orang tua. Ya iya Lin, dia ono wong tuwa ane sukses kayak seneng, dia seneng. Terus piye mana kan duwe ya ben wis iku duwe atur BPU kawon tapi ora sepiro. Terus kowe kok ora ditambahne. Yo kurang sama Mak. Nah, terus kono kowe wis diamini. Iya Mak.
Yang kok kemarin-kemarin atus tanggal silian. Iya, aku coba ngubungi le, gue sama kamu ada kemudian. Iya. Orang yang kesulitan yang mulai. Iya. Tentang kamu sudah waktu sudah. Atus saya. Kontok juga. Itu air dekat itu kontok udang. Kenapa tuh? Kak ono yang delok YouTube iki. Enak apa bener? Mulai Ini kontak kecil. Iya. Sing kok anu tak kirimi nomornya kok. Terus masih jongkok jongkok. Iya wis kok hati-hati lah ngono. Yo aku mau rene keren gula awakmu. Ape ibu itu gue tapi sama. Yo le ono aku tembune emak. Sambil gue yo nang iki yo enak sih ambil mak dikei. Mak kurang. Yo nae awakmu duwe tak ganti sik. Yo ono gong tabungan itu. Tapi yo lek re kamu butuh tenan, penting yo tinggi sik lah. Gak apa-apa. Tapi yo gak gitu akeh. Gak apa-apa, pokok kena budal ngono. Yo sengko tak kirimi yo. Mbok kirimen anu nih apa? Nomor rekening yo. Saya kesuwun gaya nambah awakmu. Iya. Ya aku wis kesuwun pisan wis disapu di sini duit. Yo kok tak kirim nomor rekening. Yo. Iya. Kayak bagong karo empuk lho. Parane ya. Tekan ndi sampean? Ini kayak serius sih, ono apa toh? Yalah, gak enak ya ini jagongan. Terus golek top lah aku mau. Ono pentingnya. Penting apa? Ya wis, tempunya duit, aku pengen kali. Tapi yo gak cukup hukum manusiaan. Tapi ya kurang. Tapi Tapi ya alhamdulillah untuk milih aku mau. Ya tak tapi cukup lah budal ini. Terus apa nih kan? Yes. Mbok jarene iki pokok budal ngono pokok jare budal lah wis. Pokok bae ya wis ya budal aku kok pengarep iki kok budal. Tapi yo sampeyan iku. Ya anu kira-kira sampeyan tak pendik. Kalau ya lek ono tak cerita. Atas ukuran dua siji. Ini sampean juga ya aku tak tulis ini sama. yo lek aku yo ono ae masalah kan duit ini Pak. Kali ngono golek dagangan. Tapi ya lek awakmu kredit itu ya gak apa-apa. Iya wes. Jangan tak sulit sih. Wes kong, gue WA wae karo kiriman rekeningnya. Iya, aku tak kirim. Gue kan di nomorku. Wes boleh ngono tak transfer bisa. Wes kesuwun sama wis dilihat duit. Jane iki ngene, top Pak Jamal. Aku jane apa megawe ning luar iku mau gak tega ninggal mak iku mau gak tega jane. Tapi piye kebutuhan ya akeh. Ya ning kene ya kan penggawean. Jane mosok mentol ninggal wong tua. Ya sapa sih sing mentolol ninggal wong tua. Iya. Tapi ya gak apa-apa wis demi suksesan lah gak apa-apa. Ya ate kowe aku yo megawe. Makane aku yo koyo untuk koyo Pak Jamal. Aku yo suwun wis belum Ya wis, aku tak golek dagangan sih ya. ya wis ya kesun ya Pak Jamal. Ya wis kesun Iya, kesusu Pak Jamal iki wis. Iya. Urung gawe kopi blokon. Wis. Alhamdulillah Ya wis disyukuri Kong. Enak wis. Dalan wis enek, gampang kali budal kan yo. Ya tak balik sih aku Ya tak wis yo. tak ngomongin Mak. Ya wis kesun aku entuk. Yo yo, hati-hati lho. Iya. Yo. Assalamualaikum. Kan lagi nonton iklan. Iklan sih le? Iya, wis apa? Ya wis ono lah sare dhewe. Terus sampe wong sing pitik jenane. Iya, sama le. Iya. Ya wis rumpun iki alhamdulillah cukup dari budal. Terus udah lah, jam piro le?
kok misalkan diulangi Terus kok gini apa mau makan? ojek Mas. Ojek sing apa? Kilen-kilen itu. Jualan Apa? online Oh iya. jualan Wes ganti loh. juga ganti terjun iku Wah. sama kene ae yo sing tak siap-siap ya Mak Ya dan siapa namanya? tak pesan ojek di sana Yang tatap. Oh, kita kompene taruh di sini. wis tak siap-siap Mak Iya. terus Mak tak percaya ojek wis tak yo tak biasa ya Mak ojek ini ngenteni iku Ya mas, saya sih nggak ngerti. Mungkin ini memang kelancar ya ya. amin Sama orang dengan apa ya ya. wis pentungannya ae Mak Iya wes. yo tak biasa ya Mak Kilo le kayak ini le. yo Mak assalamualaikum Ah. yo Mas wis Apa Mas? Itu kene nang di Mas? Oh iya, tak telepon. Oh Mas. Manggil tak tapi. Cocok di blok nomorku ini. Iya Mas. Sak kena uang telepon Mas. Aku ki gapo sih apa piye tak telepon ket mayo ora kena uangnya. Nomorku lho di blok. Ya piye Mas iki dulu tak kadung tak kirim kapan wong iki ya Mas. Piye iki sampean kembayar apa ora? Apa kembayar iki duwe wis tak kirim kapan wong iki Mas. Tak tinggal mulai Mbak Mas. Ki boleh orderan juga. Ya sih Mas. Ya Mas. Tak tinggalnya. Aku tak kirim kabeh ditinggal ambil tukang ojek ke abot bisa piye balik kadung pamit mak aku ngaku gawe aku ki jane pingin iso wong tuwa kaping malah ditipu koyo ngene